nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma Dengar senipun, para bapak ibu, Jamaah Pengawasan akad Injang sabangun jiwa wetan ingkang minulamati Allah Subhanahu wa taala. Saklangkung panjenenganipun Bapak Haji Ahmad Sultani ingkang kinurmatan. Sembagawela rumiyin panjenesteya kula aturaken ngaturaken ujo, puji puji syukur. Wonten rahmat ilmu Allah Subhanahu wa taala ingkang dumugi ing enjang menika. Ing awal warsa kali awu tikulikur menikok, panjangan setoyo delasan kulo, tasih benaringan, kasarasan, kasempatan nampo dini, tasih pun palingi, taufik lan daya pun syaqin Allah ta'ala. Minakora syukur kita datang ke sini pun Allah s.w.t. Semoga panjangan setoyo kulo diadakan, kati sarang-sarang melafolakan -sarang kalimah tahmid, kaping susan kulo Alhamdulillahirrabbilu'alamin Ijih matunuhun Mugi-mugi kanti kelompok yang sedotan sangat terkenal syukur Wadengasani pun Allah SWT Enggak wujudnya pun ucapan Enggak wujudnya pun tindakan Enggak wujudnya pun fisik kita Enggak wujudnya pun menikah Sama matembal Pada pun Allah kanti sarang-sarang Enggak menikah Nedahkan menangkau kelompok yang Estu kagungan ras kumawulah dengan tengar pun Allah SWT sehingga nikmat pepeninggu pun Allah tansah lan tansah sah dumateng keluar panjang sedaya insya Allah penipun para bapak ibu jama pengawasan akad injang ingka kenormatan kegandingan wadal sang pun titi waji ingkang dipun temtu akan peramilau sumenggola dengan kemawon pengawasan injang tumuli kawitan Labrumiyen semengga dipun pikak kan dewasaan basmalah kula diraken Bismillahirrahmanirrahim Kados patatan Bapak Ibu pengajian jam Lain nika lumampah setunggal jam lan ing jam nika semengga pengawasan nika wujud saking sedaya kagem mawas diri introspeksi menapa ingkang tasikira wonten tengdal ingkang sampun kapengker kita mapak parso kalewit golikur menika kanthi penuh pengajeng-ajeng Mugi penyelidikan sedaya jelasan kulotan Sapun paring gampil Dengar seni pun Allah SWT Kagem ninta akan kesainan Kagem ninta akan ibadah Kan nisa ini pun saya menikah semoga Ingin jam nikah kita tetap penggalih kita Kita siapakan diri kita Kita siapakan mental kita Kagem ngadepi Lan Alhamdulillah pemerintah Sampun paring Kebebasan datang pulau sedaya tidak bermasker Namun wonten syarat setunggal kalih menawi kita wonten ing papan ingkang tertutup dipun prayogakaken tetep tasih ginaken masker ananging gadhah menika suasanipun sampun radi setengah terbuka kepara terbuka mila mboten ngagem masker pemerintah sak menika sampun mboten melarang Nanti ini Bapak Ibu, Alhamdulillah menika paham budaya pemerintah, sudah sampun kaleksanan laksanan kandis saya, sehingga rakyat kelopak yang sudah sakit nindakan kebebasan kagem ke, ekspresi menopang kemahuan. Namun, kita tersedia pun suun tetap menjaga eh, jarak menjaga cuci tangan dan sanat-sanat ini pun, ingka menikau. Menunggu um, syarat kagem pados kasarasan lan kesehatan kula sedaya. Bapak Ibu yang pramila semoga sarengan kita ngintaken kagem pados ditanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi midhangetaken pengawasan pramila dal sak kabehipun dumugi kirang laku nganti jam 7 langus gedhe katur dhateng pun Bapak Ahmad Sultani. Monggo Bapak. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صلِّ وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين أما بعد Dumateng pun sesepuh sopini sepuh engkang satu hu kina bekten. pun poro bapak-bapak, poro ibu-ibu. Wabil khusus dumateng pengurus ranting Muhammadiyah bangun jiwa timur nopo wetan. <Syukur> nah, bangun jiwa wetan. Engkang <Syukur> mugi-mugi tansah pinaringan rahmat saking Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Puja puji syukur Tansah kita untuk agen Duma dalam Allah subhanahu wa ta'ala Untuk ini kesempatan Enjing ingkang minul yang menikah Kulau panjenengan sami Alhamdulillah Tasih pun paringi nikmat ingkang kata sangat Wa in ta'udu nikmat Allah La tuh suha Yang siroki coba Ngitung nikmat Gusti Allah mesti mboten saged ngitung. Dan alhamdulillah para bapak, para ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Salah setunggalipun nikmat injih menika kula panjenengan sami dipun paringi Dipunparingi Dipun paringi keikhlasan manah saged tindak wonten ing salah setunggalipun taman-taman surga wonten ing alam donya menika. Injih menika wonten eng majelis ilmu Pramila sumangga para rawuh sedaya tan ingkang tansah kinormatan kita tansah nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi majelis kita lan enjing menika pikantuk keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala kita ingkang rawuh wonten ing kesempatan enjing menika kita dipun kempalaken wonten ing dalemipun Allah Subhanahu wa taala Mugi-mugi sak mangke kita sedaya kita ugi dipun kempalaken sareng-sareng wonten ing pun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat dan salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, jamaah rahimani wa rahimakumullah. Wonten pribahasa Bapak Ibu. tidak akan ada asap kalau tidak ada api. Abi. Cara-jarawane no napa? <laughs> ora bakal ana asap niku napa? No Kebul. Yen ora ana geni. Pepatah menika para rawuh sedaya ingkang kinurmatan jelasakan doa tentang panjenengan setyo pilih wonten perkawis tunggalipun pun perkawis tidak perkoroh mesti wonten sebab eh ya betul yeah. yeah. tiang niku ngerawasakan uripe meniko seneng bahagia mesti ono sebab kosok kosok wang pun tiang meniko ngerawasakan urip niku susah mesti wonten sebabe. La rahimani wa rahimakumullah. Tentu nggih Bapak Ibu, mboten wonten tiang menika engkang ujug-ujug terus kepenak. Ujug-ujug terus seneng. Lan mboten wonten tiyang menika engkang ujug-ujug langsung susah. Ujug-ujug basane Indonesia apa? Tiba-tiba. Mestinya ana sebabe. Yen ana wong ujug-ujug goyang-guyu dhewe ora ana sebabe diarani Ah denan wona macam-macam to ning aran iki. Yeah. Tapi nawi ono ono tiyang kok guyang-guyu seneng ning karana napa? Misale putune lulus sekolah, alhamdulillah. Misale mbengi bardi lamar. Ya, yeah. alhamdulillah. Ono sebab-sebabe. Ning kok riko wong niku teka-teka guyang-guyu dewi, nggih. Yeah. Ora ono sebabe. Niku mungkin mesti wonten pranyana-pranyana ingkang macam-macam. Lah kita gesang menika Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Tentu pengen ngerasakan urip ingkang bahagia, urip ingkang sekeco. Lagi kita mboten remen utawa mboten pengen kita menika urip pun su susah. Pramila Ibu Bapak ingkang tansah kinurmatan. Kesempatan enjing meniko, ibu bapak, kirang langkung wekdal setengah jam kita berarti ngaturakan salah setunggali pun nasihat saking kanjeng Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita kerso kita kerso derek pangandika pun kanjeng Nabi menikawau kita bakal ngerasakan kesang engkang bahagia kita mboten ngerawasakan rawas susah amargi Raos bahagia rawos susah niku awali pun seking hati ya mboten bapak ibu wonten tiang engkang masya Allah belegri, niku uh oh my makrong makrong terus di gawe omah niku pun mulai di selfie, kok di shooting niku. Urung ana omah e, gambare wis di shooting. Regane MM man. Masyaallah. Kayak omah jenengan gitu, Bu. Niku dipun umuk-umukne. Ning napa no mangke tiyang niku rikala sampun damel omah sing regane MM man niku wau. terus mengke manggon teng jero mesti uripe ngraosaken penak terus? Atine ora us langsung tentrem terus? Dereng tentu, Bapak Ibu. Dereng tentu. Malah saged ya engkang lenggah mapan teng omah engkang luar biasa menika. Engkang nawih mbukak garasi mobil niku. Ya Allah jembare ora elok mobil e wahkeh Kan sok dadi umuk ki niku. Nggih. Tempu ndi? jenengan berarti sok ndelok niki. Ha. Sok dadi mobil akeh banget nyuwun sewu Bapak Ibu. Nek ndek mobil lokeh, niku iso nggo bareng? ayo, mesti siji mboko siji. kan tentrem tentu lho Bu. Urip e piyambakene iku atine kepenak. Nyatane wonten sing wong sugih menika wau omemagrong-magrong, mobile akeh, okay. jebulane uripe ora tentrem, terus golek obat penenang. Konsumsi hmm. napa? Narkoba, nyabu. malah wonten suami istri wonge sugih luar biasa jebulane kecekel lagi nyabu naudzubillahi min Dados ukuran kebahagiaan ketenangan menikah ternyata boten sakit pun ukur saking dohiripun ning saking manahipun Mboten sekedhik tiang tiyang -tiyan ingkang nyun sewu mbok bilih omahimun menika RSSS. Napa RSSS? Rumah sulit slonjor. <laughs> Soale apa saking cilike ning subhanallah mlebut teng niku teng jogan langsung bulebak ngorok. Pun langsung wah atine niku tentrem. Soale napa ndelok nduwur ndelok oma alhamdulillah omae cili ning ranti utang amin kulila. Yeah. Turu senajan mung gelar kelasa alhamdulillah. Ya. Yeah. Tinimbang turu teng spring bed sing empuk-empuk. Ya. Yeah. Ning jebulane turu ora iso tentrem. Bola-bali ngimpi doyak napa? No, <laughs> <laughs> bola baling ngimpi <tik> itu ya mendring saya ingat mendring banget deep kolektor ya Allah pramila ibu bapak yang kantan saki nurmatan kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika akan bapak ibu an abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an huqala saking sahabat abu hurairah biambai pun ngendika akan Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika waung Unduru ila man huwa asfala minkum Lihatlah oleh kalian orang-orang atau lihatlah orang-orang yang berada di bawah kalian Dados kita kon delok Lihatlah orang-orang neng delokan wong-wong neng isormu Napa terus jenengan dungkluk terus neng Lihatlah orang-orang di bawah kalian wala tanduru ila man huwa fauqahum fauqakum lan aja sira ki ndelok wong-wong nang dhuwurmu ajdaru alla taddaru nikmatallahi alaikum kanjeng nabi akan sesungguhnya hal itu akan menjadikan kalian tidak meremehkan nikmat Allah yang diberikan kepada Kalian hadis riwayat muslim Tengri para bapak para ibu ingkang tansah kinurmatan wonten ing babagan urusan duniawi awake dhewe niku kon wong-wong sing sangisore awake dhewe aja ndelok wong-wong sadhuwur awake dhewe Lantang tengiki kanje nabi ngen digakaken yen siro ki iso nindake perkara kuwi sira ora bakalan ngremehke nek mate gusti Allah oh, niki cedha bapak ibu ora bakang remehke nek mate Allah soal nek mate ulah iku kuah sang okay. wonten awal kalau kula matur wain tau tuh Allah la tuh suha Yen si ragi coba ngitung nikmati gusti Allah. Buatkan sakit ngitung nikmati Allah menikah. Coba nak jenengan ajeng ngitung. Wiwet wungu sari, wau. Kita sampun pun paringin nikmat sakit. Melihat, kenapa? Rekmuni melek, rapi enak ya. Kita sakit meresani, Masya Allah. kula yakin jenengan wa dalu sak durungnge turu boten nyuwun cummata Allah di Gusti Allah kula mengke sesok esok tanggal siji Januari rong telulikur kula nyuwun supados mripat kula saged melek nywun oh. mboten wonten tobuk Pak neng Gusti Allah kenapa paring nikmat niku awe di orang jaluk eh diga ilu Pak Napa kita niku kalian Allah. Dereng napa nafas. Kita saged bernapas. Kalau Bapak pengurus ngendikaken alhamdulillah sakniki kita sampun teng kondisi setengah masker kaloba. <laughs> Dadi wis entuk nggo masker, lek napa angsal mboten ngangge masker. Yeah. tapi <tutuk> nak teng tempat-tempat engkang ya, yeah, tertutup napa no berkumpul menika wonten engkang monggo tasya bareng mas masker. Riyen pun nanti kelingan nggih Bapak Ibu nggih. Ya. Rikala wonten virus delta dong, nggih. Ya. Sing jeneng oksigen regane larang. Kata sederek-sederek kita teng rumah sakit menika sedo karena napa kekurangan oksigen. Lawu dalu awake dhewe niku arep arep sare wau Niku mboten nyuwun dhumateng Allah sesuk-esuk kula nek tangi nyuwun oksigen mboten. Ning Allah paring oksigen. Nyun sewu, Rien pas kelangkaan oksigen iku regane pira oksigen? Wah, <l> rung tau eh Mas, alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak ingkang nate tindak teng rumah sakit, ingkang nate ngagem napa? oksigen regane luarang lho Bu Pak niku. Nak seliter niku nak mboten kalian tu 1000 napa nggih. Kula nate wonten Bapak Ibu ingkang damel tulisan niku nggih. Nggih. Ternyata nek dikerto aji duit Pak Bu. Kita sakit bernafas niku wau niku nelasaken Yotro sedina dinane niku 185 yuto. Nek ditung rego oksigen regane seliter selawe ibu, ini dewi nih kan sok lali lu. Lah kita saking adis manika bapak ibu, Allah merintah Rasulullah merintahkan doa Kulau panjenengan sami supados ampun ngeremehkan nek mati gusti Allah. Lain bapak ibu yang nganggi normatan, nabi kita katakan bapak ibu. tasih kata tiang meniko engkang dipun paringi nikmat dipun paringi rezeki dipun paringi urusan katunyan meniko wau niku luwih sidik tinimbang kita lo tiang-tiang engkang piyambaki pun mensyukuri nikmat niku piambakipun mboten bakal ngeluh mboten bakal wadul dumateng Gusti Allah. Duh Gusti Allah, kula kok urip ora ngrasake kepenak. Duh Gusti Allah, wiwit lahir nganti sakniki kok rekoso terus, kok susah terus. Wonten tiang ingkang wiwit lahir nganti gedhe rekoso terus, susah terus. Buatan wonten bu pak, tenang dia nangis terus orang meneng meneng. Gimana buatan? Ya nak uang susah ni, udah sebut dia nangis, terus sedih. Nanti jenengan nangis empat jam. Buatan nanti. Rikola kita dipun uji dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Bapak ibu misalipun kita dipun paringi gerah Kiraen napa, Pakde? Wah, iki le aku komplikasi, Le. Wis darah tinggi, asam urat, diabetes. Napa mbledh, Bu? <laughs> Kolesterol, ya Allah. Wingi dipresake nang dokter jebulane detak jantungku lemah lho Le Isen ngoten. Wis sing keloroku iki wis ya Allah wis. komplikasi macam-macam iki Le. <tik> Rekolati yang menika dipun paringi gerah ingkang kados megaden Bapak Ibu. Tesih wonten tiyang ingkang luweh ngerasake loro, tinimbang Tiang menika wae. Utawiri, kalau kita penaringan misalipun pengeng peng gerakkan kata semekatan kita sehwantan tian tiang-tiang yang kan langkung luwih lorot ini bang apa eh? Dewe. kita waksakan ibu bapak salah setunggalipun kisah yang dipun ngedika akan salah setunggalipun ulama Syekh Umar Al-Muqbil diyambakibu nyerita agen Bapak Ibu pengalamani pun besok tiang sakit tilik wong loro tiang ingkang dipuntilili menika Bapak Ibu ngalami gerah niku menaunam mendina neng menaun berarti benttahun bertahun-tahun Nopo pun Bapak Ibu Tangan sikil lumpuh Tangan kali sikil nopo lumpuh Nah saat ini kita Bu ya Lain Mbak Ibu dipun rawat Wegal semantan teng rumah sakit Meniko sepuluh sasi Awal-awal kayak -awal gini rawat Sepinan sepuluh sasi Pun kita bayangkan Bu teng rumah sakit sepuluh sasi rasane dos pundi misalnya pun kita niku op nama teng rumah sakit lagi melebu sewengi terus sesok esok doktere mereksa antar dokter visit tangge nampak yang kita takut nge? ya angsal mantuk kapan dok kapan kulo angsal mantuk pak dokter padahal lagi melebu kapan wingi sore ternyata teng rumah sakit niku mboten betah padahal asenan onotipine tipine teng kamar vi, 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 vi wow. soal kamar niku mek dinggo dewe ini ternyata lagi sewengi jaluk balik Niki buatan sewengi sepuluh sasi. Terus bunti bapak ibu. Landri kalau sepuluh sasi di rawat rumah sakit menikawau, rikalau kawan tenan sampun mulai sae ananging tetap kondisi lum lumpuh. Biar mbak ibu di wangsul saking rumah sakit. Padahal kondisi pun terus lumpuh. amargi nawi lumpuh menika Wow hayo, penyembuhan tong rumah sakit Ra direkaos Bapak ibu gaya. lan menika Sakit gunur wonten ing dalmipun lan rikala Syekh Umar menika tilik niku Bapak Ibu niku sampun kondisi tengria niku sampun limang tahun dados limang tahun loro lumpuh lima tahun loro lumpuh hmm. lan ibu bapak niki enggang luar biasa Nalikanipun, Syekh Umar menikau wau bertamu membesok tiang niku wau buka lawang kepanggih kalian tiang ingkang gerah niku wau subhanallah tiang gerah niku nopo ibu bapak tersenyum Rauh ini pun menikong rausakan kegembiraan boten kraosaken sedih padahal limang tahun apa? lumpuh neng niki senenge boten digawe-gawe wanci bener-bener atine tabah trima lajeng Syekh Umar menika Bapak Ibu nyuwun pirsa dumateng tiang menika wau eh kisanah sira iki diganjar loro ora mung sedelo 5 tahun loro ora iso nandi nanti sikil lumpuh, tangan lumpuh. Sik berfungsi niku namung niki. Kepala niki. Neng kenging menapa panjenengan kok mboten nunjukaken raos ingkang sedih, raos ingkang susah. Lajeng tiyang menika wae ngendikaken, "Wahai Syekh Umar, kula niku mraktekke" tangan pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unduru ila man huwa asfala minkum wong-wong sik nang isormu Umar Syekh Umar tesekaatah tiyang engkang langkung sakit tinimbang kula tesekaatah tiyang engkang langkung parah gerahipun tinimbang kula onten tiyang wahai Umar nggih baik pun lumpuh Anangin wuto. Kulau, lumpuh neng boten wuto. Alhamdulillah, tase sakit mersani putu. Eh, tase sakit mawas al Quran. Eh. Alhamdulillah, no tiang anten tiang menikah wahai Umar lumpuh neng boten sakit berbicara alias napa bisu Alhamdulillah, kula tase sakit berbicara, kula tase sakit berzikir. Terus kau kahanan yang kata semakatan meningkat tase bersyukur. Amargi nabat saya wan dan tiang yang kang langkung parah anggini pun ke gerah. Sya Allah, buatan mengeluh di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Coba kita bandingkan kalian kita, Bapak ibu. Misal pun kita diparingi gerah lorontuk. boten sah lumpuh. Napa? Loro untu. Wis. Yes. sambat nek loro untu kula tak takon. Ya Allah, ya Robbi. Nek dikaei loro untu niku ya Allah, anake anake mek ngopo e lho Ngerti rabuh lagi loro untu. Paman nya Bojone, Bojone ngawet wedang Wedang kok lagi banget Ngerti kan anak lorong itu gitu Kabeh-kabeh di sengeni Nintoba temennya, lorong itu ni ku mboten Wuh temen anak ni ku Anten mau nilai? Mboten Wis lorong ini temen anak orang-orang Nilai Ya Allah Terima Loro niku pinten untuk sing yang loro buk? Setunggal? Niku nek gusti Allah, damel untuk... Caca pinten tau untuk niku? Pinten pak? Telung puluh loro. Telung loro untuk loro kabeh? Yes, keripun. Ini dikit untuk si jiloroi, nyebut Luar biasa. niku luh babah ibu ingkang kinurmatan. Nggih. Dadi kita niku sering raosaken nikmat niku kaya ora ono wonten Pak. Ya. Aduh, mengkena lara niku kaya rekosane dipek dhewe niku. Ibu bapak ingkang kinurmatan. Dates urusan donya menika nikmat menika kesehatan. kaseh kesehatan. Kalau kita dipun ujian arupi kesehatan, monggo tesih wonten tiyang -tiyan gerah luwih parah tinimbang e? Kita bersyukur alhamdulillah men gerah Allah Subhanahu wa taala. Gerah menika wau saged napa? Ngugoraken dosa-dosa-dosa rekala tiyang menika bersabar. Lajeng para bapak para ibu yang kadi rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Niku nikmat sehat. Enggak engkau kali engkau biasa ni pun menikawau. Oh ini kita sewantan setunggal malih kisah ibu bapak yang Supekulaturakan, supekulatorakan injih menikah kaitan pun kalian nikmat sehat Kita okay. ini kitab jamiul ulul bapak ibu tipe ngendika agan Bileh wonten tiang menikawau engkang ahli ibadah. Ahli napa? Ibadah. Sholat pun menikaw, Masya Allah, rajin luar biasa. Mawaktu, sholat lima waktu, sholat-sholat sunnah, tahajud. niku luar biasa rajin pun. Yang baik pun ibadah selami sewidak tahun. Lan rikala sampun ibadah suwi selami suwi tahun menika Allah paring ujian. Napa Bapak Ibu? Kecetit. Kecetit. Kesleo. Sing jalari kesleo menika wau ternyata napa tiyang niku wau. Nggih. Nek turu mboten ngrasake kepenak. Mungkin kecetit teng Boyok napa nggih niki kisah menika nggih. Yeah. Miring ra pena apa meneh nglekar nggih. Yeah. Mboten sekejo amargi napa nggih kecetit. Rika lebih ambek pun kecetit menika Bapak Ibu. Wadul matang Allah Subhanahu wa taala. Dukusti Allah Kula niku sampun salat, sampun ngibadah dumaton panjenengan sewidak Tahun Lah kok panjenengan niki kula lara kecetit. Padahal kula pun ibadah suwidha taun. Napa kok tesih kena lara napa kecetit. Nah, niku wonten ingkang paring jawaban. Iki sana. ibadahmu sewidak tahun kui ora iso dinggo bayar nikmat otot ora iso dinggo bayar napa nikmat otot jadi kita niku saged beraktivitas niku kan karena otot-otot apa dhewe normal loh Bapak Ibu nggih nggih nah, nah di bilah minta dalik misalipun awake dhewe niku gejegong terus sikile kecetet abuh niku Gimbutan mboten kita aja nindak akan aktif aktivitas. Lan ibadah kita menika Bapak Ibu niku mboten saged nggih bayar nikmat napa otot niku wau mboten saged. Nggih. Yeah. Pramila Bapak Ibu ingkang tansah normatan. Salah satu pun nikmat mensyukuri, utai sana sungai pun mensyukuri nikmat jasmani, nikmat sehat. fasalli li robbika wanhar. mongko tindakna salat dirikanlah salat ikhlas namung kagem Allah lan sembelia kurban dados wujud raw syukur nikmat menika Bapak Ibu nikmat sehat kita ginakake kangge napa salat amargi Bapak Ibu kadang tiang-tiang menika engkang lali Bapak mbok bile termasuk kita Nikmatani makbunun fihi maka siru nas Wanten kalih nikmat yang menung so meniko dolali pak Dolali hmm. Akhirnya napa makbunun niku lali sing jalari mongko tiang niku getun Napa nikmat niku? Asehatu wal farah Kesehatan lan waktu luang Tiga ini nikmat sehat, nikmat waktu luang ye. Wonten panggilan adzan saking masjid. Allahu akbar Allahu akbar. Langsung ditinggal aktivitas donya. Sing ibu-ibu lagi rajang-rajang, laj pon ngurupke kom, kombor dipateni napa terus ki? Ah jujur tenan, Bu, jenengan niku. Ya Allah, nggih. Haduh, nggih, lebah. <laughs> Padahal lagi napa? Ngurukke kompor. Dipateni nek saged oh? <laughs> to. Alasane napa kok mboten Oh, tenan. Nang ndi nanding niku? Nanggung. Nanggung ini kaya udur sarei ketok. Nang ndi nanggung? Berarti kita niku ternyata nopo bapak, bapak ibu, yo nak jujur mawon, yo isi kurang mensyukuri nopo, nikmat. Ya, kalau pun ketika akan kalian bapak pengurus sekolah wau, tahun rongai wu terlulikur gu tulu apa? Gimana? Ayo. Ayo. Kudu ibu pak, tambah tahun tambah aleres tambah tahun tambah umur tambah Tua saya so, cedak teng pundi kula mentakon saya cedak teng pundi uh. wis arep nek cara dene wong lomba maraton niki pun cerak teng garis finish pon lan kanjen nabi ngelingke bapak ibu Amaru أُمَّتِي مَا بَيْنَا سِتِينَا Umur-umur umatku antarane umur sewidak nganti pitung puluh tahun Umur-umur umate kanjeng Nabi Muhammad Awal diwi ummatnya siintan? Kanjeng Nabi Muhammad Umurnya berarti siintan? kan kudu mbukak KTP ya, Bu. <gulau> Dewi kira-kira wis pira iki? Waduh. sewidak. Alhamdulillah sewidak so siji setengah oleh. Luwes Lu saka sewidak. So Ning pun masuk teng zona. Yes. Yes. Pun kula pasrahke panjenengan nek niteni ilmonggo kita saya Bapak Ibu botten sah muluk-muluk kita nibu kita saya ibadah kita si paling rutin salatlima waktu Insyaallah Allah naik salatlima waktu kita jagi kita saya Insyaallah amalan-amalan se pun bakal mengikuti Bapak Ibu kita sampun kulino tepat waktu Wong niku naik kulino tepat waktu, membiasakan tepat waktu, insya Allah teng lain-lain urusan sana-sana si pun ugi tepat waktu. Yeah. Janjian ro tepat waktu. Yeah. duwe utang nyaur tepat. Alhamdulillah. Tenan bu, pak. Alhamdulillah, wah senang ngutangi wong kajen. ya wong putih ini jagan. Oh, nak dong, balik ke Waktu pas ngaji. Lajeng bapak ibu yang ganggu <yangAlexvanro> normatan. Ini jam jampi itu kurang seperempat. Ya, berarti lima menit melih ya pak. Oh, lima menit melih. Oke, okay. pokoknya mungkin nganti rampung, teman-teman. Lajeng urusan kadonya napa meleh ibu bapak kalau wau keseha kesehatan saat niki babakan rizki, lain niki biasanya teng rizki niki babakan rizki niki engkang jalari tiang menikah, buatan sakit bersyukur amar nopo, ri kalau urusan rezeki oke okay, oh uang uangin delok neng duhure okay. saat niki misalipun kita sampun pikantuk gaji UMR misalnya karena ini pun jenengan pun UMR kan, ya ibu ibu nggih <San> ya, alhamdulillah UMR UMR pinten pak saat ini bantul Alhamdulillah, bapak-bapak niki gajine di atas UMR. Jadi UMR mboten? <San> pinten bantul niku? kalian itu napa nggih? Leres. Tak. Kali itu leres. Alhamdulillah. Oleh gaji UMR, upah minimum regional. Nek kita mboten bersyukur Bapak Ibu oleh gaji UMR terus pundi? Wah, meng UMR. Meng UMR. Masa ini UMR niki wah piye? Sanggre mangsa cah sekolah iki akeh wong tetak. Nggih, Mboten? Akeh cah tetaan. Manten. Bayen. Cah sekolah kuwi anggur bali meng jajan, njaluk pik pec... piknik. Bu, pikne Bu, prai-praiyo mek nang Gajine U ML. Barbek ning ado oleh napa ngentekke dhuwit akeh tekan ngomah. Lho, tenan. Eh, wonten napa, Bu? Alhamdulillah. Ditelpon kali sik tekan omah, nggih. jajan yang dalan. Iki mulai, ana pitik nyekungkum. Ngenteni. Insyaallah. Niku dikabari seneng napa mboten? Wah niku pun cenu-cenut niki. Waduh barbekne kadoh tekan ngomah ana. Pitik nyekuhungku wah. Biasane pitik ki piro ya? Mboten niku mengki. Malah wes. Katoke 100 mesti iki sesuk. Ya Allah. Nek mboten bersyukur nggih ngoten Bapak Ibu. Nggih. ameo MR nengna kita kersa mirsani sederek-sederek kita ingkang hasil sak ngisore U MR <tuh> Bu kok kathah masyaallah nggih nyuwun sewu Bapak Ibu nyuwun sewu saestu misalipun guru hon norer sanjangipun guru honorer menika wau gajinipun namung sakade wonten ingkang 300 wonten ingkang 800 nggih ning alhamdulillah to Bapak Ibu njenengan mbok pilih wonten ingkang dados guru honorer mbok pilih wonten rencang anten ingkang dados guru honorer alhamdulillah kersa niki kito urip napa mboten <tuh> alhamdulillah mboten wonten tiang niku iki mati sebabe dadi guru honorer niku mboten wonten nggih <tuh> Masya Allah Yang kan jalan ini ke kepenak ini Kepada apa? Delak na ngisa Ya Ya Wanda setengah Kisah malih Bapak Ibu Imam Aun Imam Aun Piyambai pun pengalamanipun Pengalaman Kekancan Karo Wong Sugih. Nah jenengan seneng buatan, nak dikonco suge. Seneng. Aw guyson nanti nadi nadi paitan apa paitan <laughs> Yeah. Alhamdulillah dikonco suge seneng. Neng niki Imam Ibnu Aun menikah wau nyontoh bapak ibu pengalaman nih pon dua konco wong sugih. Napa bapak ibu? Yang -bapak pun ganti keahkan. Dulu saya terbiasa bergaul dengan orang-orang kaya. Ternyata setelah saya rasakan, saya perhatikan, membuat hati saya ini tidak tenang. Ora tentrem, langopo. Ketika saya memakai baju yang ba bagus, ternyata koncoku klambine luwe, apik. Dadi nggo klambi ketok saka omah wis nggliling iki kok. Oh. <tuh> Apik dhewe kuwi. Jebulane srawung karo kancane sesuk-sukeh, waduh. Bermere kabeh kuwi. Apa malah klambine kancane niku limited edition? Netas limited edition? Nggih. Yeah. Dadi sak bantul niku mung digawe 3. Allah, Limited edition, edisi terbatas. Mung gawe pinten? 3. Aku nggo klambi tuku nang Bantul 100.000 oleh 3. Piye niku? Sing siji nyak Bantul sik duwe wong 3, sing dienggo awake dhewe regane ewu oleh 3. Berarti sik duwe piro? <tabuk> Oke. Okay. Hey, ya Allah, nek anggar niku teng tulisan sepanduk, sing gedhe niku serba 30 5.000. arti ku ratentrem ya, anggil klambi, wak klambi ni luwai hapein uh. batu namu kalau aku ngaku kendaraan enggak wak kendaraan, tak arani ni kendaraan ku wes paling hape ni ngejepula nih, bahasan serawang karawang suge suge, waduh waduh wow, padahal suka ngomah misalnya ya pak nah ini imam Ibnu Awniku rian dari ngonten avansa ya ini. ini saat ini, mohon kita contohkan saat ini. Misalnya Alhamdulillah kita pun gak ada avansah, misalnya. Bahasan serawung kali, konco-konconi sing luwih, suki, kancane yang sing nganggo Ferrari. Ngetes Ferrari, lu. Bu. Oh, ya. nah, buat yang sangat tau. <laughs> Nyenengan gue letak jagan buat yang ngetes yang duwih eh Ferrari. Waduh, luwih apa? Luwih lah. Niku sing jalari napa? Atine ora tentrem. Oh, berarti aku ki nek ngrasake ngene aku urung iso bersyukur. Kita pun gadahi mobil alhamdulillah Bapak Ibu, nggih. Rikala udan ora kudanan. Rikala panas tenan mboten kepanasan. Nah, panas mboten kepan kepanasan. Lewat ana-ana mobil awake dhe mbok pilih nyun sewu, nggih, mobil sing murah. Ye. Nama putrong. ibu-ibu iki nggih larang ya bu trondong sak niki. Nggih. Alhamdulillah misale namung mobil trondong, mobil sing ora tau sikik napa? terus. Alhamdulillah ya. Kita keluarga besar duwene mobil kae. Kerry iso amot wong akeh. Masyaallah. Terus kita iruh mobil napa sing paling larang? Mau lho kula contohke Ferrari niku wae. Niku menggo iso wong loro lho, Bu. Estu niku, mobil larang miliaran meng isine wong loro. Jenengan Kerry. Yo Kerry, iso diisi wong Ah, alhamdulillah. Gaya, misalnya undangan mantan, bisa ngebuk ke. <tid> ini bisa ngebuk ke. <yuk> Ayo anak bucu di kokabe. Ini. ini <tid> Bersyuk bersyukur. Gaya. Aneh Bapak Ibu. Wonten tiang niku wau. Rikolo pun sakit melaku pengen duwe pit. Rikolo pun duwe pit pengen duwe motor. Jadi kalaupun pe pun dua motor pengen dua mobil, nak min bilah gak ada mobil malah kecelakaan, bahasan kecelakaan teng rumah sakit sikile putung terus digip tekan ngomah horaiso melaku, saya dipping ini napa? Pengen, pengen melaku, oh. padahal mau melaku pengen mobil. motor pengen mobil bahasan dua mobil pengen. ngiki menungso, buk, pak, ngiki, lho. Lho. Nek diturut, tidurnya, niku, urah bakalan, no, no? Ente, ee. Ee. Dan, Allah, pak, jenengan bapak-bapak, Insya Allah, nek nggadahi garo, bibung, ngeten niki, engkantan, sandrimu, Masya Allah, ee. Digoneng kondangan, niku, tenter mati, nek, pak. E. E. Lho, maka, lho, buk, jenengan, nek, tenggeri, ampun, terus, anu, lho, kududiter Ampun kok ana tanggane iso ngedhuke motor sing luwe apik. Wah, jenengan mulai adem panas. Nah, niku rasa niku ketok niku, Bu. Yeah. Padahal bar ngaji kon delok temputi urusan donya. Tangi sore, lha bar ngaji tekan ngomah ana mobil Honda. Nah. Mobil Honda niku pickup tulisannya Honda, Gawang, Montar. Montar napa sik paning larang ya. Sekupi, saya lagi skupi to. Jenengan nah. mm -hmm. teng griyo niku alhamdulillah wis duwe Honda ikien. Ning Honda 70. Nah niku wiru tanggane duwe PCX. Wah, iki dem panas mulai. <laughs> Nek ngoten menika wau wow, jenengan dereng isa nerapake niki nasyat niki. Nek ngoten niku terus dipelihara ibu-ibu bapak. Niku terus di dipelihara terus ora bakal ngrasake urip kepenak. Estu niku Nenek Nek langsung alhamdulillah aku duwe Honda. Padha-padha Hondane. Mang delok tulisane padha niku, Honda. Nek jenengan nggih Honda. Man delok rodane padha. Minten? loro. Sami ini fungsi ini, pundi -pundi kesel, gitu. asing, niku fungsine nggo nanti. Nggo tang pundi-pundi ben ora kesel nggih gitu. to? Ning saged mawon jenengan sing di 70 niku nek turu nggih gitu, tentrem sangat Masya Allah dereng tentu tangga jenengan sing iso ngedhoke sekupi niku iso turu tentrem. <laughs> nah, kabeh niku ndelok nengi ngisor. Ini itu kurang limo ya Pak Abu. Ini terakhir. Kalau kalian Mas Dayat kan jam itu kurang ya. Jep. kurang sak menit. Terakhir masalah dunia apa? Pasangan hidup. Pasangan hidup. Nek ibu-ibu nggih suami ini pun, nek bapak-bapak istri, istri ini pun. Kita niku dipun paringi garwa, misal pun kula niki kan wong lanang dipun paringi is, istri niku sampun dipuntakdiraken Allah lah niku yang terbaik kanggo awake dhewe delok eneng isore aja delok ning dhuwure napa maksudeipun misale bapak-bapak alhamdulillah duwe pocok arep entuke direwangi rekoso nggih wah awan saben nak riyen lha sakne <laughs> nak riyen kan boten nonton WA boten nonton-nonton nggih wah janjian ngapel ya. ngapel uang tok nak ngapel kadang-kadang betul warna-warna marani mampir toko buah tuku rambutan Masya Allah ya. ben harap oleh ya oleh yang dincih ini wow. Ya. Alhamdulillah Allah nakdirakan pas ngelamar ditompo Alhamdulillah Alhamdulillah seneng wah Iki, ala, duk, duk. Lingyi, larpulah, Iki, araku, suhat, Bidak dariku yang tercantik, ngata Niko. Niko bar ijab. <laughs> Itu bar ijab. bidadariku yang tercantik, Masya Allah. Sa'alih wakdal semantan menikawahu, Masya Allah. Duhure satu sewidak limo. Iya. Bobote patang puluh wolu masya allah. Teshe bidadari yang tercantik, bahasa nikah setahun dua anak siji, jadi bobote wolong puluh, papat. Teshe jadi bidadari yang tercantik, alhamdulillah. Neng nak misalipun kang garwani ke wau, kang garwani syukur. delok e sing nang dhuwur napa mbole jenengan Bu teng omahe niku setelane sinetron iso Ah den jenengan <gulang tuh> setelane sinetron wong lanang setelane sinetron iki tak aneh-aneh iki ndelok sinetron Ayu Ayu Mengkoneng nang dalan waduh Kayak kok do Ayu Ayu mulai ndelok bojone sing wolung puluh papat nice. Tripon Bu sing wow bidadari yang ter cantik Niki dados bidadari yang tersubur. Ter tersuur <laughs> yeah. Nen dhuwurin boten bakal bersyukur akhirnya napoh Bapak ibu boten rausaakan sekeca iki bocah bojo iki Masya Allah ayune luar biasa mungguewa eh? dhewe lagi ini kita tercantik karena gelem rawwaweng eh? omah manut Masya Allah dikondona gelem salalat rajin Masya Allah nyeenngkebu eh. bersyukur Coba ndelok ning isore, ternyata wonten napa kancane niku bojone wayune ora ilok-ilok. Dados kembang desa. Paribasanane ora usah di make up e wis glowing ngeten niku. <tuh> <tuh> ning jebulane napa? Mbendina tangi jam 10 awan. Wis. Kira-kira pripun niku sik lanang esok-esok arep esok-esok ngopi wis ra soalnya apa bojone le tangi jam 10 ndelok bojone wah bojoku ki ayu tenane artak tak gugah eman eh, Man, eman hmm. <laughs> nek nak ngono terus kula yakin ayune hilang, napa mboten ilang niku beneran niku bojone ayu kaya ngapa dikon wangsulan nggih bune mbok salat sik kok Pak luhur iki jam 12 tekan ngarepe ngasar engko ya nais meh ngasar Pak sisan niku ngaten bar luhur ora sah wudu meneh rukue isih terus Ngasar ya Allah, Nek Wadoniku terus-terusan, tenan bu, Nyonsyewu, Sa'ayu-ayu Wong Wadon, Sa'ayu-ayu Wong Wadon, saya tua, saya ayu, Iya mbak dan? ayu mbak dan? ibu-ibu neku, Seneng nek digombali, hmm. wis nikah, Rompuloh tahun, Masya Allah, ne tak rasa-rasa iki kok saya tua, saya ayu. Niku jenengan niku guyu niku. Dan niku nyoto napa mboten? Panjenengan seneng. Nah niki lho Bu Pak nggih. Monggo bersyukur mirsani tengandhap kita. I senajan bojone awake dhewe mbok biling alhamdulillah dipiji yo 7 1/2 alhamdulillah nggih Nggih yeah, nang manut masyaallah nggih. Yeah. Dina-dina niku sing cekel napa no? Quran, buku nggih. Yeah. Mboten okay. dina-dina kok awan esuk bengi arep turu nyekel HP terus ya Allah. Nggih. Yeah. Yeah. Nganti nawih wayah dalu menika banyak wajah-wajah yang bercahaya di antara kegelapan malam. Soale napa? No? Lampune kabeh wis mati, wajahhe bercahaya napa? No? bulan isenye saya nyakali HP mbak Santi tak apa bu HP ini oh si nah nak ngenepi mesti ngapa kok tuh bocor orang orang yang dulu HP jenengan bu rahasia rahasia masa rahasia waktu itu nak konangan kita bersyukur alhamdulillah bocor nih manut alhamdulillah Alhamdulillah. menika Bapak Ibu sampun jam 7 pas nggih matur nuwun wekdal sampun panjenengan paringaken dhumateng kawula lan kesimpulan kita Ibu-ibu Bapak ingkang tansah kinurmatan monggo Ibu Bapak sareng-sareng nggih kula ingkang matur lan para bapak para ibu ingkang Ngawas, wonten ing kesempatan enjing menika supados gesang kita menika wonten ngrasakaken kebahagiaan wonten ing alam dunya menika Wonten ning urusan kadonyan, kalau matur urusan apa? Kadonyan. Saya menika kesehatan, saya menika bondo, saya menika keluarga utawi suami utawi is istri. Mangga kita persani wonten yang andhap kita. Tese wonten sederek kita menika ingkang langkung rekasa. Tese wonten sederek kita menika wau wow, ingkang nggadai sisian menika mbok bilih kirang sae. monggo kita tampi sedoyo engkang Allah paring akan dumadang gitu. kita monggo kita nggak ada sifat engkang konaah nerimo eng pandum nerimo eng pandum niko setengah nikmat engkang kata sangat engkang luar biasa monggo bapak ibu kita tutup pengawasan menika tak kita akhiri kanthi kita nyuwun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. اللهم صلِّ وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأنوات إنك سميع قريب مجيب دعوات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة Awaki na adabannar subhana rabbika izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Saking kula mbok pilih kadah kelepatan agen kawula matur wonten atur engkang boten merani penggalih pun para rawuh sedaya saestu kula nyuwun samudra pangaksami insya Allah naik wonten kesempatan kita pinangih malih kita ngawas sesarengan malih dan mungkin Allah Subhanahu Wa Taala paling keberkahan tu matang kita wonten yang kesempatan incing menikah Allahumma amin. amin. Kalau akhiri wassalamu ala Muhammad wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ator Aken Agungeng Panwon, dateng arsani pun, Bapak Inggang Ator Aken Matin Inggang Meliko Bapak Sinton ngga ya? Perkelelian ya? Ahmad Sol? Nggatunnya dati ngguyuk ya? Nggatun, penghasilan Mukasapa Inggang Meliko, estu nda dosa Manah Kulopan Inggang Setoyo, biasa-biasa mawon nopo adem bu? Adem ngga Bila monggo kagem ngedem pengarep kula panjenengan sedaya seminggu rutin nyambut gawe ora laran awan bengi mikir golek donya monggo wa'inta uttu nikmat talilatu suha menika dipun syukuri, saben dinten Ahad bilih wonten kalodangan wedal nindakake pengaosan supados penggalih awake deniku pikantuk ketenangan ketentraman lan dingin Nek, caranya orang umah-umah hanyar samara. Sakinah, samara, sama bener samara. Sakinah nek, sakinah samara, sakinah mawadah wa rohmah. Samara apa samawah? Ini benar-benar samara. Sakinah mawadah rohmah. Nek, wah ini sakinah mawadah dan. Ini nek, samara sakinah mawadah wa rohmah. Nah, insya Allah sakinah mawadah rohmah. Kulah banyak sedaya menikah, sampun sarang-sarang kita upadi. mungkin-mungkin tidak -mungkin sebab untuk wonten akibatipun keadaannya yang kita lihat adalah orang yang mengerang orang yang mengerang ini adalah Allah Subhanahu wa ta'ala Ibu bapak, jamaah pengajaran akad kita wonten untuk orang di Jawa Timur yang kita hormati saya juga mengucapkan pengajaran yang kita berikan kepada Bapak Pilih pengawasan pinjang dinten ahad ingkang badik kelampah Mapan watun ing masjid sendang semanggi, Insyaallah kan pemateri panjenipun Bapak Toyib Hidayat saking serandaan. Gak kali, dimateng Bapak Ibu ingkang menggo merodangkan wedal Makin dahulu sarang-sarang kajian watun ing masjid al-munir kembang, Lan injang nikah, Atau invite kan penyanyi saudara kembali ladang saudara yang melempak kalah yuta so ngelak sewa gang salatus rupiah. Alhamdulillah. Niki bu, rasuk lo penyanyi senajan dineran juga di dek, seso, ngumpul keso, tinggal sangutan, akhir. Niki dadi sangun yang wadih, nopo dati sangun sang ngaji? Tabungan yang wadih, so badih, depon akhir. La mukki ingkang menika muhasabah kabeh sedaya kagem ngawiti warsa 2013 menika estu sampun kita niataken diki tobat dhumatengipun Allah monggo dipun siyapaken ing mawingking rasah pokan gresula kula trenyuh kalih kisah ingkang sabilan niku wau wonten wong buta ning seso seneng seso bersyukur lha nek di loro utawa susah monggo niku ditilar nggih ana conto wong loro stroke limang tan punjol puluh sasiwai, saya bersyukur. Ini awal dari beribuah kira-kira. Nah, ini kisah-kisah yang ada di sini, itu suri telodok kagum lupa yang sedaya, milomonggo lorono pokemawon, awal dari saya bersyukur, alhamdulillah, lorono pokemawon, awal dari tetap minta akan sholatipun, kanti, ajak, perkoroh, yaungon, waktu ini itu panci, rekawas, tipun, toto, kadang-kadang mundur, ya kadang benar kadang ya wonten Bilangnya nih, ditanglet tipe Pak 17 itu betul saya dijawab, "Enggak nih, oh jujur banget nih." Saya jadi ya, alasannya nggak tadi kok, podo, rata-rata ini Nah, Ibu Bapak monggo pengasihan jam nikmat, dibunuhkan sesuai dengan Candy Wasanham, telah belajar akan alhamdulillah, hirap, pinggir alamin. Saya bukan nak kalau mau lebih saking merikis, toyo, kadang. Bapak yang masih sudah sulikan atau akan lebih ingin manwun, sukan kita mungkin sampai Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.